Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matihi al-ma'budi bi qudratihi al-marhubi min adabihi al-marhubi fi ma indahu an-nafi'i amruhu bis sama'i wal ardi alladzi khalaqal khalqa bi qudratihi wa man yazum bi ahkamihi wa azzahum bi dinihi wa akramahum bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, sahabat berdaya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sadèrèngipun kita lajengaken monggo kita sesarengan pujaken muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah kita wonten ing dalu menika saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat berjamaah wonten ing Masjid Karomah. Mukaromah Al-Karomah. Alhamdulillah. Wilayah pundi niki? Kelurahan Panularan. Mboten bumi nggih? Oh, Kelurahan Panularan. Kecamatan Lawiyan. Kota Surakarta, Jawa Tengah, Indonesia. Alhamdulillah. Wonten malih, alhamdulillah malih wonten ing wulan Ramadan menika kula wonten ing mriki istimewa. Istimewa napa? Enggak ada jatah ping gangsal kula kontrol wau gitu. Ternyata wonten dinten Ahad ping gangsal. Napa enten niku nggih? Enten, ya. Lah napa mboten pos bodho niku nan? Lah ini Mas Badal nggih, Pak. Alhamdulillah. Sedaya menika sampun Allah Subhanahu wa taala ingkang ngerancang ngeracik nggih. Namung kita menika namung nderek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Umure niku sinten ingkang saged jamin kula akad kelima saged mriki napa mboten? Alhamdulillah sehat wal afiat termasuk sumrambahipun dumateng panjenengan sedaya. Tidak mempan kena udan, dalu tidak mempan kena angin gitu. Kula napa nika dinten napa nggih? Duwers nika. Kula niku saking Parwonegaran udan yen isak teng mriku. Kula nututi wonten daerah Karangasem inggih menika Tarling kota udanan nggih kanginan to otomatis nggih. Terus mriku sampun rampung kanten njaluk jatahe. Bar niku nututi teng Gentan teng mriku tesih kumanan raketang keren-keren gitu. Nggih alhamdulillah sedaya menika ternyata alhamdulillah napa kula menika ngenten nggih critanipun. Pak Latif nek pengin sehat terus, poso terus. Bar boto ya poso terus. Ternyata ora poso nyatane kono angin sithik masuk angin. Kegremisan masuk angin. Oh, jan-jane kudune poso wae. Poso wae niku ana dasare apa ora? Enten to poso? Poso Senin Kemis, wonten poso Wisol, poso Dawur, gitu. Lah sedaya menika wau ingkang nate dipun tindakaken para leluhur kita. Wonten swantenipun kisah, nggih. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, panjenengan sampun nate salaman kalian Pak Ibrahim. Sampun apa dereng? Dereng. Nek pas Ibrahim sing daleme pundi? Galayu nggih sampun. Nabi Ibrahim mung dereng nate namung ngertos kisahipun. Antawisipun hewan-hewan zaman semanten pengen
usaha mateni genine sing nalika genine ngobong Sayyid Nabi Ibrahim. Dalam satu kisah malih wong-wong sing nyambut gawe nganti duwe nazar. Aku yen dagang aku laris, aku engko arep melu urun-urun tuku bensin zaman saiki. Tuku solar nggo ngobong Ibrahim. Nah, zaman semanten menika kayu. Lah numpuk kayu selama 40 hari lah kurang sak lapangan supaya Ibrahim mangke iso bener-bener kobong. Lah wis bar diobong bulat-bulat banyak apa genine gedhe, bingung piye sing arepe nguncalke. Wong jarak 5 meter wae wis ora kuat saking gedene gene. Kenapa gawe plinteng lho. Kula nggih mboten bayangke wong namung tenggene tafsir niku. Lah plintenge kaya ngapa, terus karete sepira, Mbah Nabi Ibrahim dhuwure sepira, nggih 16 hasta, 12 meter. Lah terus sing plintengke piye kan ngoten to awake dhewe. Nah, akhiripun saestu niku. Dalam saat diplintengke niku Nabi Ibrahim kok sajae ning kono tenang-tenang wae, gitu. Orang ngrasake panas dan lain sebagainya. Dalam sejarahipun sampai 7 hari 7 malam genine iku mau rantek-entek ora adem-adem. Akhire napa? Memang genine ya diperintah karo Gusti Allah. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Enten binatang-binatang niku sing pengen andil mateni genine sing ngobong Nabi Ibrahim. Sinten? Hewane. Siji cecak, loro napa? Kodhok. Lah cecake wis ora peduli ben kobong ngati robong. Lah si kodhok niku punya andil besar. Kodhok niku pengin napa menawa mateni. Panjenengan pirsa kodhok-kodhok niku lho. Lah sepinten ngombene kodhok terus disemprotne disemburne nggone genine sing ngobong Nabi Allah Ibrahim. Lah sedaya menika nek pancen Allah Subhanahu wa taala ngersakake gitu dijopajapu karo kodhok bim salabim toya sing namung sekedhik menika nyemprot sithik-sithik niku saged mati. Ya Allah ya Karim, nek Gusti Allah niku sampun napa maringi suwakipun kanugrahan hak absolutipun memaksa nggih. Menapa kemawon kun fayakun, menapa kemawon innallaha ala kulli syai'in qadir. Pramila kita nggih mboten sanggumun wonten setunggalipun kisah umpami wonten setunggalipun tiyang nggadah karomah gitu. Nggadah karomah iso salat ning dhuwur laut barang. Kisahipun sinten niku sing Blambangan mriku nggih ta teng laut Bali niku. Terus nggih niku salate ning dhuwur laut ngelar sajadah. Nek Gusti Allah niku pancen ngersake nggih saged-saged kemawon gitu. Kados kula menika umpama ngersake Allah ngersake gitu. Arep nyebul geni kok kene kok omah niku saged nek Gusti Allah ngersake. Tapi yang ora mandi wong jenenge bendina dosane akeh gitu. Mesti sombong gitu. Manusa saniki akeh sombong, mengin duwe keistimewaan sithik nah wala wis ora karuan sing menteng kelek kan iki dipenteng ngeten. Lah napa kelek dipenteng gitu. Kelek ten niku lho. Sing sah menteng kelek niki sinten? Ayo. Wong jolo. Gitu. Jenengan pirsa tiyang jolo, nebar jolo lho. Goleki iwak lentang-lintang niki kan wis dikeneni terus wah menteng kelek. Lah wis ketok plek-plek lah tebarke lah niku sing jeneng wong menteng kelek niku tukang jolo. Sing sabar yo eneng tukang mancing karo ngantuk karo ngaji mung nonton pancinge mau diwis dipangan apa urung. Enten nika enten kampule to gitu. Enten kampul nika ndure nika nek ngisore dipangan berarti kampule mendrep set ngoten. Nah, lah napa sing digawe kampule niku kula rumiyin nate rine uwit
randu napa wit randu niku. Enten rene gede-gede sampe enten iki. Kula titik ingatan bolong. Wah Pak Latin ya pengalamane. Ayo ngomong desa ya biasa. Bisa orang anak perahu sing tinggo ya mong budebak ya biasa. Ning kula rumiyin nate niku umpama di sekolahane nggon teknik. Kula niku dadi wong teknik ngluwi Habibi. Napa sebabe? Tenggon kali niku nguncalke watu niku kok kecelap enten kecelape niku lho napa geni. Lah kula terus mikir lah iki upama watu didungue niki mesti ana genine nek kono ana kapase kei bensin mesti kobong. Lah sekobong saestu. Oh, terus mulai kula nyobi jaman biyen aku mboten kenal napa-napa wong sing cilik sekolah urung. Telepon niku lho. Amplong loro. Ngetok niki bolong ta amplong niku. Lah sing butet niku dibolong sithik dikai benang. Kai benang ruwono kira-kira 15 meter. Kono ya 15 meter. Lah amploke tok tekan kono. Ya. Suaraku enek apa ora? Wis no alah. Lah kula mikire, lho ternyata benang iku mah ya iso dilewati napa suara. Nek dilale aku ya ora di sekolahane nggon teknik. Ngerti teknik nek teknik ngertine apa plus minus ngerti to. Lah kula teng Solo, jenenge wong ning desa, ning kota Solo, lampune wis listrik. Lah kula niku ya wong bodho ra mudeng lho. Kula buka niki. Niki lho kula buka, kula cekeli ngeten iki, jero niki ana ngapane to lho. Oh nyetrem ngoten lho piye lho. Kok kuwipat kaya ngoten niku. Lah pun zaman modern kula ngontrak teng mriku sebelah jembatan niku. Kula pun ngerti wis pengalaman, iki setrum, nggih to? Iki kabel iki setrum. Nek kula mboten jegleke begengser, ajeng kula isolasi ngeten. Set. Lah kabel niku marani kula, ora kene rono, iki nek kabel niku. Aduh kok kepat ya. Ya Allah, ya wong bodho tambah. Niki sedaya namung pengalaman wangsul menika wau Nabi Allah Ibrahim ternyata nggih alhamdulillah khalilullah nggih kekasih Gusti Allah nggih fa insyaallah dengan ketabahan kesabaran menika wau dipun paringi napa menika wau anugerah dening Allah Subhanahu wa taala. Lah mugi-mugi jenengan nggih sabar nggih to wonten siap ngaten iki godane biasane pirang-pirang mengendalikan hawa nafsu niku mboten namung hawa nafsu sing yang hubungannya dengan lain jenis mboten niku tok. Panjenengan nate kira-kira ayo coba selama Ramadan iki pun pinten dinten 11 napa 16 nate jenengan namung unjuk tok upama gadah kurma mung loro tok apa siji tok jenengan terus nyempatke salat enten sing ngoten niku kathah nggih. Nek enten berarti sudah latihan sabar. Ning enten mulai wah sadurunge niat sauna samanggutin kolah eneng. Apa eneng. Jamane cilik kula nggih ngoten niku nggih to. Nah jenengan mbok menawi nggih sakniki pun kuwathah daharan napa-napa nggih. Mugi-mugi menapa ingkang kula aturaken kedhik menika dados tambahin pangertosan dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Kula titip malih. Jan nek salat tarawih kan enten salat witir to? Nggih. Witire Ramadan tok apa bar Ramadan ya ana witir? Ramadan. Bar Ramadan sok sawal ruwono ki ana witir mboten? Enten. Witir ki eneng sunah. Pinten sak rakaat ae ora apa-apa bar salat isya jenengan nggih to langsung mawon salat witir sak rakaat tok niku nggih sunah nggih to. Nah awake dhewe kadang-kadang wah nek pas Ramadan melu imamen salat witir ya salat witir bar Ramadan witire bubar mboten nggih to semangate ngaji Ramadan bar Ramadan ngajine bubar kan mboten nggih to ngajine tetep witire nggih to tetep sing mandeg napa ne siyame nggih to mun cekap semanten wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sunata tarawih rakaat ini jami'ata rahimahumullah.